tugas kula teng kantor-kantor APH jeng kula godha, Bos. Apa? Aparat penegak hukum wiwit jaksa, polisi sedaya aparat penegak hukum ajeng kula godha. Ning siji kula sing mboten wani nggodha, Bos. Karo sapa? Kapolsek Legok. Sebabe. Ngalor ngidul nggo gempa TK, Bos. Iya, kudonen lebonono pesantren-pesantren. Lebonono kantor-kantor. Beres, Bos. Ajeng kula cemplungi getihe, ajeng kula susupi jantunge. Ajeng kula godha pejabat lali karo rakyat, rakyat njer lali karo pejabat tugas kula. Sing nomor 2. Leleso buatan batange menungso merga pokal gawene menungso. Gunung-gunung digunduli kowe nandur kayu bangsa cakil nandur kayu nang alas diketoki. Ana pembalakan liar. Tugasmu budal dina kinang kalingga. Nono nggih, Bos, nyuwun pangestu. Ya, tak dalang donga kaya kene. Gempur kalingga. Gempur kalingga. Budal aja nganti ana sing kari. Nggih, pangesaken dawuh, Bos. Gempur kalingga. Gempur kalingga. Budal, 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 budal. Sudah ndak duwe mata. Tapi ana picek mripate ning ora picek atine. Tepuk tangan untuk Gus Dur pada malam ini. Miras-miras kali Gus Dur ya, Rek ya.